poro rawuh sekalian, ingkang tansah winantu dhat pakurmatan. Lagung-lagung dateng priyagung lan poro sepuh, ingkang satuhu ambek berbudi dharma. Poro ing pamawas lebdo ing pituto. Prasasat Ninobong ing penggali ingkang dhahat suka amarwuta suta. Tumanduk ingkang dhawuh mangun bujo kadi kalem karoban ing memanis sinending ing kastuba manik. Kacaryaning penggali dubi angunane yenta sajroning sasana paiwahan kawrian ber amblabar sang janing para tamu kagem wiwah putra. Sampun kepareng lenggah satata papak sinaraja. Nuwun kadang pembiworo, sampun kepareng sasmita bilih tenengan den sarindut. Sampun pono anggenipun mulas wadono. Pramila keparenga sowan ngabiyantara mujak pasawan agung lenggah jejer ing dampar pujarana. Pramila mekaten dumateng Ibu Pangedi Busana. Ibu Pangedi Sarira niji saking panjenenganipun Luis Marias Zaro Wedi. Kekanthi tenangan den sarimbit manjing jroning sasana pinajeng. Nah ento kang katalika usira samapta sagung paraga katining pidi laksana pamboja awiwaha. Sakala wonten tengara arsa lumara pingsang sirat mojo tenangan den sapa. Kinerebek pangambyong pamugarining lampah. Dinon saking mandrawa katon bingar lejar pratanda samiya manggih raharja wilujeng tindak. Sebet biar katalika wau sampating kang ditilaksana upacara wisuda wancine maringi Hyang Sursa manrang sang wayah sirep kang samya sumewa yayah kamar paman sumering samirana ingkang sung tengara yen wancine wis ngancik mangsa kasana. Patet sanga dadya sarana tinabukaning wiwara titilaksana upacara panggih pengantin. Sinung gandharu mangambar pratandhani menawi penganten sarimbit. Arsa mijil saking sasana tepas wangi kinanti manjing sasana rinengga. Para rawuh ingkang kagem winantu dan kehormatan wonten sasmita saking sasana pangranti bilih tenengaken sakloron sampun samekta badhe ngendhakaken acara panggihipun Sri Pangandaran Sarwa ing sasana menika. Dene kinarya dumateng panggihipun Sri Pangandaran sekalian konjuk sagung menjadi pun saking Bapak Jami Arso Ibu Mas Rina. Angka kalih menjadi pun saking Bapak Mohat Aufas ya Ibu Kusbiati. Ugi para putri Domas kasuhun saged sawega ing diri sawega ing gati. Oh.
Dah ing kono to au. Wis tibeng wahyane meng saka to ing upacara panggih pengantin. Sirep jroning bawa penanglantan ana kang nyobawa. Hamuwiraning pradangga ingkang hangeringi. Yen Cinandra Yayah Centaka kang lelumban ing wari. Bahira halon mijilangan nira sa pati lampahira ha la on kinara ba Badaya juar nanira wingit lirhab sari tumuran hong hong sari tumurun hong hong wingit lirhab sari tumurun hong hong.
Sari. Oh, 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 oh. Bismillahirrahmanirrahim. Makan jronayo. Hamurwani puter puja puji. Konjo padane Gusti Kang Maha Suci. Yodat Kang hangratani alam sakalit. Kawenang hamurba kawisesa saisining rat pramujita nganti sira gendhing pengiring minangka tengara prataning Sang Kusuma kanatya hamurwani tetepi dharma tinggi jenang ing sasana bahaya. Semunu tejone anyodo lanang maweh gandha arum mangambar hange beki jroning sasana bahaya. Kuang-kuang kang hawengi hangewuwung ing madya kang lembak-lembak mendung ngendhanu kang mangklung imbanging sasana padha laju lampahira Sri Pangandaran Kakung Swawana Putri. Iya, kaya suruh lumah lan kurbi yen sinawang beda wujudi parandene yen gigit padha rasane kaya manunggaling sir budi cipta rasa lan karsa Rewasnya menggono Sri Pangandaran sigra marabeke berampe kang wis cemawis kawuryan ana antiga ingkang semeleh sandinging bokor kencana ingkang isi tirtawaning galah sekar priwana tinapak antigo dining pengantening pengantin kakung pecahing antigo sigra winijian padane Sri Pangandaran Putri ingkang isi tirtawaning galah sekar priwana werdine kamungkon
tuh wis gilik golong kumolong ing sedyo harso hamba bar sedyo mulai. Sekar Triwarno Pratandani yen penganten sarimbit wis hanggung kinudang ki nolo kegarane wong akrami dudu bondo dudu among ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang riwasnya mengkono pengantin sekalian kajumunakan jajar kio sinegepan sindur mungguing pami danga iroh bobo jamian lumaksono ing ngayun wendene ibu Mas Rinah minongko ing wuri yekti dadya sesanti ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut uri handayani anut wangsanira sarjana sujaning budi nenggih Ki Hajar Dewanto Sumeh sam
bobo lengga pinangku mungguing kuntis karena rekening pengantin sekalian. Kadirakan latri hadicara pangkon timbang kaya mengkono bobolan ibu wis nidik lan niti bibit bebet bapak tira pengantin sarimit kalau bonti nimbang iyo podo aboti riwos yang mengkono reptit perontanan resabawan kadang-kadang tidak dicara tanam jeruk kinudang mugi lestari denyo jajaduan ngantiyo kaken-kaken soho ninen-ninen riwusnya jinem sawatawis kawurian sang juru pangedi busono pangedi sariro nanti sang ujian pun sange wismarias zero wedding nidakan latihan dicoro kacar kucur dono koyo uberan bening upacara kang dumadi saking beras kuning lan redana receh. Pinadane ing dalam lampus ing pangkonira pengantin putri. Pengantin kakung kudu ngayani. Ngayomi kang sarta ngayomi. Jumbuh klawana warah agami. Arijalu kawamuna alan misa. Pengantin putri kudu hanampi kanti patrap geminas titilan hangati-ngati. Linambaran laku momong momot momor mursyid lan murakab hangaturaken perangan ubara mering kacar kucur dono koyo ingkar senipun bopo jami aneso ibu masri bopo lan ibu tansah paring pemut pengantin putri ugi pengantin saklon nadyan geminas titi para dene awiyo kongsi kasinan watak cetil ananging uga tansah kebacut lomo kang tansah gawa talandasan kautam wangsul ing sasana rengga ing ngajaranan kembul bujana dulang-dulangan onrol tawi dahar klimat bila dahar sak menika ono rasa manis ono rasa asin ugi ono rasa kecut senajan bisa mangke anggenipun Roro Ayu Alina Indrawati Mas Muhammad Rino Rinanditya mangun bale wisma hawani baraya agung
ono rasa seneng bahagia, rasa susah, semono uga kudu tansah dilakoni kanthi ati ingkang tulus suci. Mbak Alina, tangan kanan pegang cendok, tangan kiri pegang dagu. Iya. Ya. Ya. Mbak Moe teringat masa lalu. Ora usah ngono jenengan, ngoten kawak aja. Gantian Mas, Mas Rino Rinanditio. Mbak Alina yang pegang piringnya. Mas Alina pegang cendok tangan kanan, pegang kiri pegang dagu. Degane degan ijo Mbak Moe. Bejane sing duwe bojo. Degane degan krambil. Bejane sing iso nyanding. Nah aku kalau jenengan alongan tugas degan es degan. Wah. Riwos yo mengkono. Ing kejaranan ngunjuk tirta amrita. Lire banyu kang dumadi saking tirta weni. Ingkang ngemuka dangan mugi sak mangke. Agenipun barang agung tansah keperingan sembodo kang sinetyo. Jinaket ing suka basuki kinalesna ing popo citraka lan mugi enggal kaparingan terang suling atmojo katuran ingkang soleh lan salihah kang bekti mring wong tuwa piguna mungguing nusa bangsa lan agung. Mas Rino, kemanisan apa kepedesan? Kemanisan. Wang jane nyawang semahipun daripun Mbak Alina mawon pun manis. Jane nek nambahi gula ya ora usah akeh-akeh ngono Mbak Moe. Nah, kula kados kula nak nyawang kalau garwane kula ngoten iku wis manis ya ampun ora usah tambahi gula akeh-akeh. Manjing sasana pahargyan minggahing sasana kang wis pinanci wauta dupi pengantin mulat marang citranira ingkang rama lan ibu kadherakan latriyah dicara sungkeman sungkem bektinira sarwi hanyanya sang ladin ing sawetara urang agung. Thank you.
jengkar saking sasar palagan. Kirongan kegandengan kuncomar ngabian toro ingar sanipun menjadipun bopo jami anusya ibu Mas Rina. Kanti patrap susilo anoroko wesnya prap dengar saripun sigra patrap dodo lumaksono sesedukan pengadan sako tupis prateng arsani bapak jami anusya ibu masri dahat trenyuh enggalih bapak jami anusya ibu masri anggenipun nampi sunggemiro ingkang putra pengantin. Namung piwulange pun Rama lan ibu anak kungger cah denok putri kuang manis Alina Indrawati iya nduk dak tampa pangabekti niraya nduk da iring pamuji konjuk ing pinayungan nugroho lansih wilosoni royondo hamong bolenge pun bopolan ibu jeneng siro kang hawiyo kong silali halanggo musak mangki membangun bale wismu tansah tetep hanganggowo duko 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 hangati-hati aja karyan duk seliram cilek tak gede amung pesene bapolan ibu seliramu Muhammad Rino Rinanditi kudeta iso njogo marang garwa duh ibu, duh aduh, roh. Nyuwun donga. Nyuwun doa edi palelah pangestu. Duh ibu, duh roh. Pepunden kula. Riwos sesampat ingkat ing mangke marak ngarsanipun penjenipun bapa Aupa soho ibu Kosbiati Pramila analika nampi sukupira kang putra pengantin bapa Muhammad Aupa soho ibu Kosbiati
tansah paring pemut pauling tumateng putra pengantin. Anak kungger Muhammad Rino Rinanditi. Jeneng siro kang wiwit titi kelagane sama. Wis jejer minangka dadi payunging balewis. Awakmu kudu duweni watak sosi kepatang perkara ing bicararan wibowo. Wicaksono sentosa lan prasojo. Wibowo sing teguh yoga marang kawibawan sarana. Aja seneng marang barang kang ora sepira satone satemah katon melok. Jalaran kasusu kaselak kepengin muluk. Dene Wicaksono lirik kukuh lan bakuh ngandemi dharma netepi kewajiban. Parandene ora kukuh ana ora. Yen pancen iya wujudana iya. Uripa samadya madyane bebrayan aja kagetan. Aja gumunan uga aja dumeh. Duk balang puji rahayu mugi tansah raharjo. Salakumu yongkir. Paripurno denya paring sabda tomo. Kiyo ngacarani pengantin sakloron wangsul lenggah ing sasana renengko. Agone lenggah katon raras kaurian kaya mengkono. Kiyo genelak kang titi laksono binunggil kang hamrun kawi. Pamintaku hani masih dosa hatut runtut tansa raruntungan ing sarino sakwo ngini datan kenggang sak rambut lamun hado caket ing ati yen cedhak tansah mula sido asih tuhu pindo mimilan mintuno hayo nimas anggrek bagi wajib sido asih bra ya kronong rungi, peposo lirbinatut,
latilis wajo hamijitimun yen mesem esemi pait madu pinastiko kairit sang juru pangedi busono pangedi sariro pacari pon sangking wis marias zaro wedding ugi poro juru sungking juru foto pating kelebiar pating calebret mangolah kridoniro boten kacakan saru ane yang melambing suasaning suasono semila Allah semingke teguh rahayu selam awit karsaning Gusti ana tengara jumargur ngeraning napak ing putra sang subo manggolo kami cilik saking panti busono lenging trio amung sajogo arsa ngayahi karya ambedal sang kusuma tuwi ya sang mustikaning bahardya saking sasana nenggo kadherekaken manjing ing panti busa. Tansah kebak ing rasa pangati-ati sang subo manggolo anggenya.
ambekso miwah lumampah sakedap sakedap. Turun leh nganam hangiring dut miraning gending selilalin bro. Kang ketemben amun ini ingkang ambabar ketawang Sri Nalin. Yen sinaweng sunaring nintro amung tumuju ing papan palenggahan sang mustikaning pahar. Prapta umbian kang tinuju tumuli sang subwa manggolo menjadi bersenji Princess Natasha kami jil saking telatah mayong jepo. Kadharaken jengkaring tengahten sakloron Alina Indrawati saha Mas Muhammad Rino Rinandi Dito tumuju wisma palawan panti busa sakmangke hanrucat busa. Pasopo saking ngadep busa kalalen ndra. Salam rinengga ing karyan paringipun Gusti Kemu Agung Allah Subhanahu wa taala. Peparing dalem Gusti Kemu Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang awujud katetreman kabagyan wastanipun. Kanikotanipun gesang lahir terus ing gatos. Mugi anggung kajiwa kasarya tumata jeneng sadaya sumrambah keluarganipun sowa-sowa. Salawat salam kita caosaken artinipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalakaru putra saya kelas dados tepo tulodo ugi tepo paluku tumrap sedaya umat Islam. Kita mestoaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keparengipun kula paring asma Jamal Prof. Badhe ngaturaken rekaman urut-urutaning titi acara paharonan ing enjing menika menungsi. Acara kaping sepisan sampun acara pambuka. Dungkap napa ing acara kekalih menika. Pamedhar sabda atur pasrah saking keluarga agung keluarga tenaga tertakung. Kau di sisilah terus dipun sangking menjadi pun bopo Muhammad Aufa seibu Kosbiati ikang sak mangki kasar menjadi pun ikang sinogoto pakurmatan menjadi pun bopo Kiai Abah Muhtar Pinuji laksanani gada jara ikang angka tiga niji ada cara atur panampi tanggap sabdo raju wacono saking keluarga agung tenaga dan putri. Sulat terjepun Bapak Jaminan Seibu Marasi ingka kelahgar sakmangi kasar terjepun ikan sinu gota pakurmatan terjepun Bapak Kiai Makhluk Pinuju kasar ingka jajara ikan ongkos kawanan iji adicara sabdo tomo lan kedutup kanti has tungkora utawi doa dungkap ngapain ingka jajara ikan ongkos gangsal iji adicara tapak sungging kayu foto keluarga
pinuju nang kecara kang kongkonan minjah dicara purna pahar jatayo saguking para rawuh kagung sana putri kang ngandur ing para hayu pekaten megah lawan urut-urutaning titi dicara nang ing enjing menika mau antu-antu panyebone kang hamku gatine niji saking keluarga aku menjadi pon saking bopo jami anso ibu mas Rina mugi kepareng panderek pangiring saking keluarga aku menjadi pon saking bopo Muhammad Awas ibu Kusbiati sewa para tamu piniji kajan saged dari akan ngantas mangke adicara titi pari porno asinambi hadirakan laksanakan ajaran kesampun rinantam sumongko non wadara kelihatan buka kanti mardu mardikaning penggali nuwun sadya samujanipun sampun satu tiga samukta sumongko non wadara kelihatan kanti murwakan nih kata ucapan umul kitab Al-Fatihah ingkang hangraso agami Islam wadah ingkang hangra sanjipun Islam munggi sanjipun kapit sanjipun soang soang liridu ilah wa syafaati rasulillah lahumul fatihah. Dungkap tema paing adicara ingkang angka kalih nuniji. Pamedar sabdo atur pasrah saking keluarga agung keluarga tenangatan kakung. Nuniji mliginipun panjenipun saking Bapak Muhammad Aufaso Ibu Kusbiati. Ingkang kalajengan sak mangke. Kasir ngajengipun ingkang sinugata pakur matenipun Bapak Kyai Abah Mukhtar. Dumateng panjenipun kalajengan sasana. Lan ugi titi lan woro. Katur semonggo.